iku laka tetep kedua siro bihi kelawan ma opo ilmun opo weruh. Jadi dawuh niki ngelarang ngikuti sesuatu sing jenengan boten semerap. Jadi sampai nak boten semerap nggih kalih setunggalipun perkawis niku wis gak usah sampean ngikuti. Sebagian ulama niki ndawuhaken mekaten maksude. La taqul ra'aitu wa lam tara. Aja sampe awakmu ngomong aku weruh padahal sampean boten semerap. Aja sampe sampean ngomong aku krungu padahal sampean boten pireng begitu. Jangan sampe sampean bilang alim tu aku roh ana tahu padahal enggak tahu. Jadi aja sampe nggih ngomong krungu padahal mboten krungu. Apa meneh wis ora krungu nyeritakno pisan. Kok sapa kok jare jare. Sing kandha sampean ya jare, jarene jare terus ora jelas kabeh. Itu jangan. Jadi pokoknya jangan sampai ngucapno sesuatu kecuali pancen jenengan pirsa kan ngertos. Ini baik hubungan kali khobar atau hubungan kali hukum atau lintuni. Nggih. Jadi gaya tahu itu enggak boleh. Ngikuti perkara sing sampai orang yakini kebenarannya juga enggak boleh. Apa meneh memberi hukum ngukumi sesuatu lan jenengan mboten paham mboten ngerti itu juga enggak boleh. Misalnya begini, wonten kejadian atau sampai disodori setunggalipun masalah jenengan dereng pirsa hakikate masalah niku dereng pirsa dari beberapa wajah dari segi ininya dari ini dari itu enggak tahu sampean. Terus langsung sampean memberi hukum itu enggak boleh. Baik itu hukum halal atau haram, boleh atau enggak boleh, itu jangan sampai. Mulane sebelum sampean ngasih hukum atau ngasih jawaban, iku kudu ngerti dhisik hakikate perkara sing badhe jenengan hukumi. Ngoten. Niki kula sampaikaken lan sangat penting. Mergane kadang tiang nyuwun sewu, sebagian tiang maksud kula ketika ditanya teng setunggalipun masalah. Kadang dereng gambaraken iku masalah, dereng tasawur, dereng ngertos hakikate ya apa wis jawab lha begitu. Nggih, misale ada sesuatu. Nggih. Sampeyan ditakoki, iki halal apa haram? Iki najis apa gak? Lah sampe ini gak ngerti apa-apa. Jari-jari begitu. Nggih, mboten ngertos napa-napa. Pokoknya jari, tiba-tiba sampe yang ngeluarkan hukum, oh ini gak apa-apa ini. Ini suci ini, jamin halal ini begitu. Ini gak boleh. Yang bilang juga sama gak taunya nih, bilang, wah, iki najis ini gak kena. Ini juga gak boleh. Wong urung padha ngerti ini. Ngawak kabeh. Jadi jenenge ngawur kabeh wong dereng ngerti kok ngukumi. Mulane tiang-tiang kriyen niku ketika ditangkleti setunggalipun masalah sing sering mboten langsung jawab. Tapi mikir saestu gambarane masalah iki piye. Terus cara anu yang ada di dalamnya itu piye wae. Itu di selidiki kriyen baru mun jelas nanti baru dikasih hukum. Singeten mawon pun kula sukani contoh yang seharusnya kita ngikuti dalam masalah niki yaitu Imam Ghazali rahimahullahu taala. Panjenenganipun niku ketika membahas masalah Ihya niku masyaallah
Mboten nate ningali masalah dari arah satu itu enggak pernah. Pasti masalah niki ditinjau dari beberapa arah. Misalnya beliau badhe bahas nikah. Kawin itu loh. Kawin itu jane afdal apa ghairu afdal apa ya apa. Niku saderenge napa-napa dipun bahas kali Imam Ghazali. Faedah nikah iku apa wae? Cara faedah sing hasil sebab nikah niku napa mawon. Diterangno setunggal-setunggal. Setelah niku afate bukan faedahe, afate. Ponco boyone nikah iku apa wae? Terangno setunggal-setunggal. Terus nanti dibandingno faedah sing sakmenten kali afat sing sakmenten iku ya apa? Dan apa iso dihukumi secara umum tanpa memandang orang yang ngerjakan juga, langsung kita katakan nikah lebih afdol atau sebaliknya. Tentu ini kan buatan sakit. Juga hukum nanti beda-beda binisbat sing badhe nglakoni. Lah nek upamane wong sing ngeranti bojo wis umure 70 wis gak kum ya ora butuh. Wis istighol bil ibadah tok. Mosok sama Nabi bilang nikah lebih afdol. Pastinya bilangnya ibadah lebih afdol. Tapi kalau ditakoki, lah nek kang ngene iki sing ngajeng kula misale umure nem terus misale ning contoh mawon ya. Wah umure lagi pituli kuran. Loh umpamane kan niki cara Masya Allah kahroba atau listrik itu mboten cuman apa istilahnya pun 220 mboten saged-saged 40 atau pinter mboten kertas niki. Lho masa kita ngomong enggak sing apik gak kawin kan nggih mboten. Kurang bijaksana kalau begitu. Mulane didelok sih keadaane wong sing apik nglakoni apa, afate ya apa, faedah ya apa, baru nanti disimpulkan hukumnya kada wa kada. Itu Imam Ghazali tiap badhe bicara masalah atau nyukani hukum itu pasti begitu. Mboten ati langsung cedhet begitu itu enggak ada. Itu berarti butuh waktu kan. Ngukumi seperti itu tentunya butuh waktu dan harus tahu betul menguasai sing apa dihukumi. Ngeten iki lho sing kula maksud. Kalau kita disodori masalah atau nopo kedai ngeten. Jadi kan mboten nate semerap wonten minuman teng botol. Tahu-tahu wonten tiyang betul teng jenengan, terus pundi niki hukumi halal nopo haram kula nunggu label sing panjenengan label halal. Puh. Masa langsung ngeten, oh tak delok bening kayak banyu, halal-halal. Ya kan mboten mungkin. Diteliti dulu ini dibuat dari apa? Campurane opo? Tiba-tiba banyu tok gak ana campurane. Ya halal kalau gini. Oh wonten iki campurane. Campurane opo? Minyak babi misalnya. Oh ya aja nang ngono. Lah ngoten. Mulane kudu diteliti saestu. Ya opo iki? Lah opo meneh jenengan tiang dadi panutan. Kapan dawuh pasti wong sak donya melu sampean kabeh. Oh itu nambah. Kudu sing ati-ati saestu. Ojo ngarangger ae ngetokno hukum nggih. Ojo ngarangger hukume halal. Mulane sebetulnya perlu dibahas juga label halal yang ada di makanan-makanan atau minuman. Apa itu secara syar'an sudah bisa diikuti dan berarti kita sudah bisa iktimat kalian label yang ada itu, apa perlu kita tinjau lagi? Dan siapa yang ngasih label itu? Apa sudah ahlinya? Apa enggak mungkin seandainya yang disodorkan itu bersih tapi nanti setelah main setelah itu mungkin dicampuri dengan bahan yang lain. Tapi sementara label pancet halal begitu kan? Nah, mulane niki kudu njenengan teliti. Mosok semudah itu kapan ana tulisane halal berarti halal? Apa ya apa? Dan ini siapa sing ndokokno kene iki? Ya ora gawe cap dhewe. Wallah alam. Ini kita ngeletakkan para ulama sing ahli kersane dibahas. Ya apa jane? Mulane tiap-tiap perkara sing ngapin jenengan hukumi niki kedahe napa? Masya Allah. Ditirosah saestu. Diangen-angen saestu. Misale nggih. Misale contoh mawon kayak pakaian misale. Sampeyan kan roh ngeten iki.
bocah-bocah do nganggo kopiah putih tapi durung tahu haji. Masa langsung sampean ngomong haram ta? Kan kayak mesti kudu diteliti sih. Keharamane opo? Madarate opo? Kalau halal sebab piye kan begitu. Ana wong nganggo klambi batik. Batik Solo. Biasa corek-corekan begitu mboten nonton hayawan, mboten nonton opo. Masa sampean langsung tek, "Wah, ini enggak boleh ini." Karena bukan putih, kan juga enggak mungkin kan? Dan mungkin jadi kudu ngerti sik hakikate perkara baru nanti isdar tengene hukum. Sampeyan ditakok iku misale, "Ya apa saiki hukume wong wedok-wedok misale, masyaallah, meta-metu do muacak ra karu-karuan umpane." Sampeyan mosok langsung wis, "Oh, enggak apa-apa wong usume, mosok ngoten." Lah, kan nggih kudu diteliti cara ibarat sing fakih napa. Wong wedok aurate tok endi misale metu macak wedokan bluk-bluk ya napa livenan kadang-kadang gak di liven nganggo permen sing abang ta ya napa. Masyaallah ngeten iki kudu teliti, jangan semudah langsung hukum. Mulane ulama salaf itu paling takut ketika disodori masalah. Orang kok gembira gak sambah masyaallah bangga tapi tambah susah. Mergane tanggung jawab menggenting akhirat. Imam Malik kurang apa nih? Mujtahid mutlak. Disodori pinten-pinten masalah. Lho kok sing dijawab niki cuman pinten iki tok 6 apa 7 lintune masih puluhan iki gak dijawab. Sampai sing nggawa pertanyaan matur teng Imam Malik, "Ya Imam Malik kok mboten dijawab?" Dos pundi mungkin tiang-tiang sing kinten pertanyaan niki? Kranten sanjang sedaya jenengan paling aklamu ahlil ardi, paling alim-alim tiyang sak mangke jenengan. Jare Imam Malik, nyantik Imam Malik gak ono gengsi itu, orang-orang yang kalih takwa itu, masyaallah. Kandanono Malik garu. Lho ngoten tok enak kan? Kandanono Malik garu. Kun Malik la yadri. Lho, niki pengucap la adri ngene iki kan nggih berat. Apa meneh bagi tiyang sing gengsian? Apa mana sudah di depan umum namanya sudah terkenal, buka tanya jawab tiba-tiba kelepek-kelepek pas niku ngawur jawabe gak karu-karuan, ngomonglah adri gak gelem. Wah niki sing paling bahaya nggih, wong sing ora gelem ngucaplah adri faqat usibat maqatilu. Begitu mulane kudu ditaswirno kriyen hakikate masalah iku ya apa, baru nanti hukume piye, ibarate ya apa. Jadi ampun ngantos cepet-cepetan dipikir tanggung jawab nggih. Wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun, aja sampai sampean ngikuti perkara sing sampean gak weruh. Niki ulama nafsiri dawuh niki macem-macem tafsiran, sebagian sing kula sampaiken aja sampai sampean ngomong ngeruh padahal ora weruh, aja sampai ngomong krungu padahal mboten krungu, aja sampai sampean ngomong aku ndelok dhewe padahal mboten. Intine apa-apa kudu mutayakon. Mulane ketika wonten kabar napa mawon nggih, apa meneh keng tiang aja cepet-cepetan enggal dipun sampaiken, apa meneh kabare enggak jelas atau kadang-kadang mboten jelas lan mboten faham tiange. Qala wala taqfulan aja manut sapa sira aila tatabi ma laisa laka bihi ilmun. Ana apa kok ora oleh kaya ngoten iku? Innas sam'a satuhune pengrungon. Wal basara lan peningal, wal fuada lan ati. Al qalba tegese ati. Nggih. Jalane atau alate ilmu niku nggih tiga niki. Cara sing dadekno wong weruh niku tiga niki. Kalau samuk basor ilmu-ilmu ingkang saged indra. Samuk dirungu, basor ditingali. Sampeyan ningali nopo dadi semerap. Sampeyan dikandani wong krungu lewat kupinge, lewat basor dadi semerap. Ati sampean tafakur angen-angen dadi semerap. Lan tiga niki minangka alat tinggine husulul ilm, ilmu sing zahir kalau ilmu sing batin.
Al-qalba tegese ati. Kullu ulaika iku utawi sekabiani mengkono as-sam'i wal basar wal fu'ad. Iku kana ono opo kullu ulaika anhu sangking kullu ulaika iku mas'ulan iku ditakoni. Sapa sahib huang sing duweni kullu ulaik, madha fa'ala bih ing opo agawe sapa sahib bihi kelawan kulli ulaik. Ngeten nggih. Gauto-gauto ni panjenengan sedaya niki minangka nikmat ingkang agung saking Allah Subhanahu wa taala. Wong disukani nikmat meripat, disukani nikmat pengerungon, diparingi nikmat nggih asyam ngambu, diparingi nikmat sikil, tangan lan saterusé. Ini nikmat sedaya. Nikmat juga amanat. Ya apa dawuh Imam Ghazali teng Bidayatul Hidayah ketika membahas kenikmatan arupi tangan, arupi meripat, nggih, arupi sikil lan saterusé. Itu sedaya dawuh Imam Ghazali kurang langkungipun itu sedaya kenikmatan. Nikmat sing wajib jenengan syukuri. Nikmat sangat ageng. Kalau enggak aten percaya, kula gambaraken kersane jenengan semerap agenge nikmat meripat misale. Upama sampean lagi dipun coba kali Allah diparingi sakit meripat. Sampai sampean mboten semerap dalan. Ora weruh wong. Iki ganteng apa elek, iki ayu apa elek, gak roh sampean. Gak roh apa-apa. Mergane lagi loro meripat, lorone nemen. Atawa sampean auzubillah niki, auzubillah. Kencing manisnya nemen akhirnya nyeram meripat. Kadang-kadang kan begitu. Mboten semerap. Niki sampean baru ngrasakno gedene nikmate meripat. Ya Allah. Sak dereng ini ki enak melaku tok endi mboten wonten gangguan. Maca Quran sedina sak jus rong jus enteng. Gawe mutol kitab enak. Gawe ningali bojo enak. Lah mboten aja wong liya dosa. Lah kan enak kabeh. Barang saiki pet gak ketok apa ya Allah kepengin mutolaah Fathul Wahhab wis gak ero. Kepengin mutolaah Muwatta gak ketok. Kepengen maca Quran mboten semerap. Karek nangis dok nolongso wis. Wis ngono, kapan nari wong gak ditompong jare meripate garu. Lah ngoten kan? Masya Allah, berarti nikmate meripati luar biasa ageng nggih. Masya Allah, iki jenenge nikmat meripat tok. Olane wong biyen umat biyen wonten sing kepengin dilebokno surga diamalihi mergane merasa mboten nate dosa. Dilebokno surga bi rahmatillah mboten purun. Jaluk bi amalihi akhire kenikmatan-kenikmatane Allah ken bandingno kalian ibadahe. Lagi nikmat meripat tok niki. Wis ngentekno ibadah yang beberapa tahun ini. Lah nikmat lintune gak ono bandingane mboten neraka jare ngoten. Akhire tiyang mboten purun. Wis mun mboten apa-apa penting mlebu surga bi rahmatika mana. Lah niku banget gedhe nikmate meripat. Sampai wonten keterangan nak wonten tiyang nikmat meripate dipundhut kali Allah kok terus sabar. Niki balasane surga. Niki banget agenge nikmate napa meripat kudu disyukuri. Nikmat tangan juga begitu. Niki kula napa dawuh Imam Ghazali kula ringkes. Nikmat tangan juga nikmat gedhe. Sikil nggih ngoten. Sak mangke kadang tiang mboten ngraosaken, tapi barang auzubillah mun setruk tangan gak obah begini-begini tok. Ape cewek dhewe gak iso nyiduk mboten saged badhe wudu cewang mboten. Yo napa mon? Nelongso tok. Kapan wong tilik isane mrebes tok ngomong mon mboten saged. Ya Allah, baru tahu jenengan gedene nikmate tangan. Sing sikil nggih ngoten. Sak teruse apa meneh nikmat rasa. Saniki alhamdulillah iso ngrasakno sego goreng, pedes men mericane iso ngrasakno.
Wah, masya Allah, niki gak pedes, iki sedep, iki kasinen. Wah, wedangnya jeruk, kok nemen, nopo kecuti misalnya, ngerti HP. Tapi itu suatu kenikmatan kan? Buarang nikmat rasa iki dicabut. Ya Allah, sambel sing lombok sak kilo gak kerasa pedes. Nggih, sing ana terasine gak kerasa terasi, sing enak gak kerasa enak. Kabeh padha koyo gedang goreng ditempel ning tangan sampean. Ana gedang goreng sampean cekel, rasa enak mboten? Wah, tidak kerasa gedang goreng kok teng cangkem. Eh, apa teng tangan panggonane nggih enak ya teng cangkem. Jadi kenikmatan itu wonten gone dhewe-dhewe lho nggih. Aja diabiak mawon. Wah, gedang goreng iki enak, Kang. Piye, rasakno? Gak wis, aku gak kudu ngrasakno wonten kuar tak cekel enak ta ora. Nggih mboten kerasa. Wong ngaten mboten adone nggih. Sampai ditutup ini kah, masya Allah, almarah jamilah jiddan. Wes gak tak delok karo mripat, tak deloke kok gegerku. Ya ora ketok. Gak iso menikmati wonten gone kabeh niku, Mbon. Nggih. Lah mulane masyaallah ketika kenikmatan niki nak jenengan pun ngertos ageng ya kenikmatan niki, jari Imam Ghazali wajib jenengan cuma nyukuri tok. Nyukuri kenikmatan nopo mawon kenikmatane itu jane teng setunggal tok. Kenikmatan itu gunakan dalam ketaatan teng Allah. Meripat digunakan ningali perkara sing halal, ndelok Quran, ndelok kitab, ndelok tiang sepuh, ningali tiang sepuh niki ibadah. Ngoten pun. Tangan juga begitu. Digawe nyekel Quran, digawe nyekel kitab, digawe nyekel sing sae-sae mawon, kangge nyekel tiang, kangge niki, mboten kangge nyekel perkara sing haram lan sak terusé. Kranten niki kenikmatan sing ageng. Mulane sok nopo-nopo sing dirungokno kalih kuping jenengan, sing didelok kalih mripat panjenengan, sing diangen-angen karo ati jenengan, iki bakal ditakokno kabeh. Ana sing nersiri jenengan sing gadah niku sing ditakoki. Misale nggih, ana wong kok ndelok perkara sing haram, takoki karo Allah Taala. Ana apa kok ndelok perkara haram? Begitu. Niki ora kok cuma ditakoki, diwales. Dibales, nak elek dibales elek, nak digawe apik nggih dibales apik. Kuping kenikmatan sing gedhe. Lho kok kali jenengan digawe ngrungokno wong rasan-rasan. Bu, ya wis selamat mon. Esuk ditakoki, lha apa kok melu ngrungokno rasan? Rasan. Lah apa kok melu ngrungokno wong ngrumpi, ngalor ngidul gak karu-karuan. Esuk ditakokno kabeh niki. Masya Allah, mboten wonten sing mboten ditakokno. Niki sing dimaksud kullu ulaika kana anhu mas'ula. Nak jenengan pun ngertos kaya ngeten iki nggih. Allah, rasane badhe ngomong pikir-pikir. Saestu. Badhe ngrungokno napa pikir-pikir. Badhe ningali napa pikir-pikir saestu. Kapan eling lho nggih? Kapan eling? Cuman wong niku kan kadang mboten eling. Kadang mboten eling, kadang eling tapi kalah kalih nafsu, kalah kalih napa? Setan. Sing susah itu kan begini kadang. Saya ngerti itu maksiat. Setak lakonane kok bar tobat. Mesti ini kan enggak boleh seperti ini. Sampean punya baju, mesti kewajiban sampean apa? Njogo kan? Njogo kebersihan ora kok ngene. Tak laburi telek saya engko tak umbah. Kan nggih mboten kan? Kang bajune kok apik anyar guys. Iya, putih larang pisan iki masyaallah. Sitok iki sak juta. Tapi gak apa-apa wis tak gubretane tai, gak apa-apa engko bar tak umbahe. Sampene dianggap gendeng kali tiyang kan. Lah begitu juga orang yang lakoni maksiat, wis aku tak maksiat ae engko tak tobatane si barote kaya wong kaya ngoten niku wae. Jadi sengaja ngotori bajunya, tapi terus tujuane badhe diumbah. Lah kok katan pola lah ngoten. Mesthine dijogo aja sampe kecipratan perkara sing dadekno kok kotor ati nggih ngoten kedah dijogo. Mulane niki asam awal basar wal fuad ini nanti semua ditanyakan. Nambah wonten sing dawa sing ditakoki ora kok sing duwe kahanane gauta iki sok takokne kabeh. Engko ngucap kabeh ora ana sing gak. Jadi umpamane wonten tiyang duwe tangan. Tangane damel nglampahi maksiat, ini sok tangane niki sing ditakokno. Cangkeme karepe apa engkar. Ini ngumpacap dhewe. Ngomong dia mbak. Sikile ngomong dia mbak. Jadi wis ora iso diengkari. Jenengan badhe maksiat teng pundi?
tinggini tempat sing sekiranya mboten dipersani kali sedaya tiang nggih sakit tiang mboten perso, tapi Allah Jalla Jalaluh mboten sakit dialingi. Malaikat sing nyateti pasti nulis, malaikat mboten sari, malaikat mboten sari, la aklala nauma wala syurba, mboten sari, mboten dahar, mboten niki sampean nglakoni nopo niki semerap pasti wonten tulisane begitu. Mulane mboten saged tiyang niku nak eling dawu innasam awal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu masura, mboten saged badhe nglakoni keelekan wedi kalau selagi ini tasih kada iman lan percaya kali Al-Qur'anul Karim. Tapi cuman kadang-kadang nggih kalau wow supe. Mulane niki kenikmatan sama kenikmatan basar, kenikmatan fuad syukurono. Lah nikmat itu nak disyukuri dadi tambah. Binisbat teng sama tambah ya berarti dadi kuat. Binisbat teng basar nambah tuwek, nambah padang kan begitu. Atine resik nur sing wonten masyaallah itu kalau disyukuri. Mboten nate dipun damel maksiat, wonten setunggalipun cerita. Disebut dengan kitab Al-Futuhatul Wahbiyah ketika mu'alif nyarai hadis ihfadillah yahfadzka, ihfadillah yahfadzka, panjenenganipun nekaaken cerita mekaten sebagian ulama mbiyen wonten sing umure 150, wonten sing 125, wonten sing lebih, tapi gautane niki normal kabeh, pikirane normal, meripate normal, socone normal, niki pendengarane normal, sedaya normal. Balang ditangkleti, tibae jawabane iki gauto gak pernah tak gawe maksiat dumateng Allah, mulane kali Allah taala direksa. Iki jenenge ihfazillah yahfazka. Ngrekso sira ing Allah. Maksude reksa perintah-perintah Allah lakonono. Larang-larangane Allah tinggalono, iku jeneng ihfazillah. Kowe nak ngono, yahfazka karo Allah dibalas direksa. Artine awakmu direksa, amwaluka, awakmu, nafsuka, auladuka, ahluka sedaya direksa kali Allah bi barokatin jenengan iso reksa teng perintah-perintah sinten Gusti Allah taala. Innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Lari perlu dipun mangertosi apa wae perkara-perkara sing haram dirungokno, apa perkara sing haram didelok, apa perkara sing haram dipikir-pikir lewat ati. Niki kudu njenengan semerap, termasuk ulama sing bahas niki yaitu Al-Imamul Ghazali rahimallahu taala, mboten usah teng kitab gede-gede, teng kitab Bidayatul Hidayah mangke njenengan tingali teng ma'asi, teng bab ma'asil qal, apa ma'asil jawareh atau ma'asi niki. Mungkin jenengan semerap, oh iki maksiate ati, iki maksiate tangan, lan sak terusih. Qala wala tamshi fil ardi maroha, wala tamshi lan ojo wala tamshi lan ojo melaku sapa sira fil ardi ing dalam bumi, wala tamshi lan ojo mlaku sapa sira fil ardi ing dalam bumi marohan. Ojo mlaku sapa sira ing dalam bumi marohan hale wong sing anduweni maroh. Maroh niku yakni bungah, nemen bungae, tapi bungah bil kibri. Hale tetep kelawan sombong wal khuyala ilan gumedih. Nggih. Niki ngelarang sombong, ngelarang melampah kaya melakune wong sing sombong, paham nggih? Jadi ngeten kriyen. Tiang bunga sekedap maroh niku kan tafsirane syiddatul farah. Bangete bunga. Wonten sebagian ulama ingkang nafsiri maroh itu kiber, gumedi. Tapi tiang mriki ditafsiri dza maroh bil kibri. Yani bunga tapi bebarengan kalian apa kesombongan itu enggak boleh. Jadi jangan sampai melampah dalam keadaan atau kanti sifat sombong. Digambarno kali sebagian ulama
melakoni wong sing sombong itu piye? Megal-megal begini. Sudah pokoknya kelihatan. Nggih. Lelampahan mlaku sing kaya ngoten niku aja lakoni. Nggih. Termasuk emene kadang nyeret-nyeret baju atau sarung, sarunge sampai di bawah kemiren. Di bawah kemiren. Terus ditarik-tarik. Masya Allah. Kano ngumpi dong. Mazane mati. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ampun gak? Jadi gak boleh sombong. Mulanya sampai wonten sing ngendika begini. Gak? Ayat niki wala tamshi fil ardi maroha. Niki sebagian ulama lho nggih, kula mboten sanjang niki muttafaq alaih atau yen apa. Butuhaken mboten kena erokes melaku kale megal-megal jukit. Nah, itu mergane bentuk rokes itu bentuk kesombongan. Jadi sebagian ulama dawuh wala tamshi fil ardi maroha iki nuduhaken harome rokes. Rokes niku joget begitu. Lah masalah ketika nanti sebagian ahli tasawuf wonten sing rokes bereng niku ila akhirih dan punya dalil, itu berarti cara sebagian ulama. Sebagian ulama mboten ngengengaken, itu sudah makruf. Jenengan tingali dawuh Syekh Abdul Fattah Abu Huddah. Eling kula tenggene kawitane kitab teng takdim kitab napa Sibahatul Fikri fi Istihbabi Al Jahri bi Dzikri karanganipun Syekh Abdul Hayy Laknawi dipun tahqiq lan tak lagi kali Syekh Abdul Fattah teng ngajingi wonten keterangan masalah rokes ya napa hukume. Mergi. Jadi intinya begini, ayat niki ngelarang sombong. Sebetulipun sombong itu walaupun mboten digambarkan dengan melampah atine wis sombong hatta gak melaku misalnya tetap haram. Kibir itu penggawean ingkang wonten teng ati, amalul qalbi. Cara pelanggarane piye sombong itu? Nggih, kersane jenengan paham. Sombong itu pokoke punya perasaan. Nggih, punya perasaan. Kalau panjenengan iki luwih ngelebihi salah setunggalipun tiang ingkang wonten teng alam dunya niki, ngrasa luwih apik daripada siapapun. Misalnya jenengan semerap lari nem, wah ning ati utomo aku wis suwe nang alam dunya, ibadahku wis akeh. Ngeten iki jenenge sombong. Pokoke kapan dhewe perasaan ono wong yang masih ada di bawah sampean, itu sudah namanya sampean kemasukan sifat nopo? Sombong. Jadi kalau kepingin bersih kok sombong, aja sampai punya sifat seperti itu. Lah iya, kok punya perasaan iku di bawah saya. Wong sampean dhewe mboten ngertos mungkin akhirnya sing selamat sing ndi. Dan masalah ini lebih afdol nopo mboten ne sing semerap cuman sinten? Gusti Allah Ta'ala. Jadi sombong itu seperti niku. Iki tafsirane Al-Imam Abu Yazid rahimahullahu ta'ala. Nggih, diterangno kali Imam Ghazali teng Ihya panjang lebar nggih. Hatta sampean ketemu kali sinten tiyang pegawene ahli maksiat atau nopo, jangan sampai punya perasaan jenengan lebih utama. Loh, masalahnya nopo? Masalahnya kita itu enggak tahu nanti akhir hayat kita itu ya apa, akhir hayat iki mbak ini ku kaya apa. Sangat mungkin yang sing sak mangke zahire sae tapi akhir hayate awon. Ana wong sekarang zahire elek tapi pas akhir hayate dadi sae. Sangat mungkin. Jadi mulane mboten saged mesthekno. Wong sing paling mulia itu mulia indallah. Lah sedangkan kemuliaan wonten teng budi akhir innamal a'la amal bi khawatimiha. Subhanallah. Sepoko intine aja sampai sombong. Dosa sombong niki bahaya sekali. Dipun terangaken teng setunggalipun dawuh la yadkhulul jannata mangkana fi qalbihi mithqalu dzarratin minal kibri au kama qala.
Allah. Jadi orang mlebu nok surga tiang sing teng atine wonten kibre, walaupun kedik sak bobote semut tok sidik lah, wis layadkhulul jannah ni, layadkhulul jannah, gak mlebu surga. Mangkana fi qalbihi mithqalu dzarratin minal kibr. Allah sidik ya apa ketika kibre niki kata sidik mawon pun kaya ngeten. Jenengan imut iblis dadi ciloko selawas-selawas keranten apa? Keranten sombong. Diutus kali Allah sujud ting Nabiullah Adam boten purun. Akhirnya abba wastakbaro wa kana minal kafirin. Abba wastakbaro gumedini. Apa gumedini? Kiambake merasa lebih mulia. Kiambake ndek perasaan aku iki digawe sangka geni, Adam sangka lemah. Dadi aku luwih utama lho. Niki lho jenenge sombong. Lah sampai dadi ciloko kaya ngoten. Lah kesombongan iki tentune gadah pinten-pinten penyebab. Kuatlah penyebabnya dengan yang ajita sawu semerap, termasuk penyebabnya alghina, suge ini salah setunggalipun penyebab tinggi ini kiber. Nak mboten kiat sombong loh, wah nak mboten kiat saya itu sombongnya luar biasa. Mereka ini kiambai kaya begitu, mas makruf niki, gih pun maklum. Kadang tiang suge, gih kecuali ilaman asomahullah warahimah, niki nyombong. Sombong mereka ini hartane kata wah kalau wong fakir gak hormat blas kadang wah sepokoknya melengak mohon mboten purun, kadang salaman mohon kalau tiang fakir mboten purun saestu. Masya Allah mereka ini kesombongannya pun dugi puncak nih. Nggih kata ceritane misalnya kufaru Quraisy semerap nak sing awor Kanjeng Nabi niki Suhaib Bilal budak-budak nih kok. Tiang-tiang kafir sing sombong-sombong mboten purun. Awur teng Kanjeng Nabi alasan mergane wonten budak-budak sanjang teng Kanjeng Nabi nak aku teko ajake sing krena wong-wong iku lho. Ngeten iki kan sombonge ra paket. Ya Allah sombong. Niki orang kaya yang sombong dengan kekayaane kudu eling teng dawuhe Kanjeng Nabi. Hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum aw kama qala. Kowe kabeh iki gak ditulungi, gak dikei rezeki kecuali sebab wong sing dhaif-dhaif iki. Baro kaya wong sing fakir, awas nak ceblok yo. Kena sirahmu kok ceblok terangin. Masyaallah. Apa terserah sampean kok tapi ya lara dhewe lho. Gak kok medeni ngoten. Kada illa bi du'afa ikum gitu. Kadang-kadang kesombongan iki karena napa? Karena merasa ganteng lho. Kadang wong ganteng iki cobaan sak estu lho nggih. Apa meneh kancane sak pondok gak ono sing ganteng. Masyaallah. Ganteng sugih, pakaiane apik-apik. Waduh, sementara liyane ya nyuwun sewu. Gak duwe ganteng, gak duwe bondo. Ya siapa? Kadang mboten kiat ya, Mbak. Kadang-kadang begitu. Kadang-kadang ilmu. Oh, niki padha. Wong dikek ilmu itu kan mesti kudu tawaduk. Tapi bagi tiang sing mboten asal taufik saking Allah Taala, ilmu nambah dadi ana sombong. Puh sombong ya Allah, auzubillah tenanis. Koyok-koyok ding dunia niki mboten wonten tiang alim kecuali kiambake. Nggih mboten mungkin kula nerangno niki-niki wis auzubillah. Pokoke niki secara umum kadang begitu. Nampe ora ana wong-wong sing sowan atau sing niki gak ana regane kabeh. Mereka ini merasa kiambake sing paling mulya. Ngoten iku nak mboten saged ngempet saestu. Kadang-kadang penyebab sombong niki napa? Nasab. Wah, nasabe apik. Diurut-urut tok Sunan Kalijaga. Ono sing diurut-urut tok Sunan Bonang. Allah. Lintune tok endi? Wis gak roh. Oh, kowe iku apa? Gak ana regane awakmu. Lho, begitu sampai ngoten. Deloken, diitung bapakku wong alim, mbahku alim, buyutku alim. Iki alim, silsilahku ulama kabeh. Terus delok sampean kabeh wis gak ana regane kabeh. Wong sing kaya ngeten iki lho nggih, nak pas tepak kaya ngeten iki kula yakin biasanya gak duwe ilmu wong sing kaya ngeten. Omong ngono, iya iku mbahmu, bapakmu kabeh, lah awakmu kaya apa? Omong ngono begitu, saestu. Masyaallah kadang sak niki niku tiyang lupa, nggih. Kadang ngunggul-ngunggul, no tapi kiambae ra di apa-apa, itu sing payah.
jadi bangga dengan miliknya orang lain begitu. Sing lucu meneh, kadang ngeritik amalan-amalan, gak ngerti nak itu amalan yang babai. Usahes tu, masya Allah kuat asa niki. Tiang nem-nem iku ngeritik nak ana wong imaman, kritik tak ngamek. Orang ngerti nak babai iku foto ni bilang imaman kabeh. Aja entulan niku, foto ni sapa niku? Foto ni si fulan, mbah kiai, mbahmu. Nggih, lho imaman. Sampeyan kok nguantemi wong imaman, wong bae sampeyan niku imaman niku nggih. Orang ngerti, kadang orang satu mbah bapak imamahan. Nggih, kiai mbah ngritik entek ngamek. Apa imamahan Abu Jahal ya imamahan jare. Misalnya begitu. Orang ngerti nak bapak foto ni tok ndi serbanan kabeh. Lho, ngoten niku lho, kadang sampe lali. Ya mulane napa-napa niku saestu. Kalau miliknya orang ilmu misalnya atau nasab itu mestine kudu disyukuri. Syukure ngangge taat, ngangge tawadhu, mboten kok ngangge napa kesombongan. A'udzubillah minal kibri wa min jami'is sifatil madhmumah. Mergane sifat-sifat elek ati niki diitung kali sebagian ulama ngantos 100 sifat elek. Iku lagi sifat ati tok, penyakitnya ati lho nembe ono 100. Niku dereng maksiat-maksiate gauto sing zahir. Mulane wala tamshi fil ardi maroha. Lah terus yo nopo kalau kita berjalan niki saene modele iki mlakune kaya mlakune sapa? Sampeyan waca sifate Kanjeng Nabi melampahi koyo apa? Nek kitab Syama'il karangane Imam Tirmizi. Kanjeng Nabi itu nak melampah yo nopo? Ka'annama tasabbaba min sababin. Kanjeng Nabi itu nak melaku layal tafitu yaminan wala shimalan wa idza arada ayal taf kita waqaf. Jadi Kanjeng Nabi itu modele nak jalan nggih mandes blek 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 cara wong ketok lanang tenan mantep begitu seperti orang yang turun dari tempat yang atas sing tinggi blek blek begitu mboten klemar klemer. Tiang jalar melaku klemar klemer kaya terangin kaya rubuh. Iku kan nggih mboten anu masyaallah sing mantep begitu. Nah, terus Kanjeng Nabi niku mboten nate nolah-nolah nak jalan. Nak kepengin mirsani mandek saawake kabeh sret begitu. Kanjeng Nabi mboten dangak, mboten ngingeti langit nak melampah dingkluk. Lah begitu. Dadi jenengan nak tangkok, lah terus melaku model marohan itu enggak boleh. Terus kemudian ya apa? Ya niru Kanjeng Nabi. Walane kabeh lelampahan tentune kita ngikuti teng sinten? Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pokoke aja sampai sombong, duwe kenikmatan ilmu ya disyukuri, elingo dawuh man tawadhu'a rafa'ahullah. Wong niku nak gelem tawadhu justru nambah diangkat derajat kali Allah, tapi wa man takabbara wadha'ahullah. Wong iku nak sombong nambah diingetaken kali Allah, disorno kali Allah subhanahu wa ta'ala. Kadang-kadang mboten ngantos kiamat, mboten ngantos mati kiambake mun dadekno wong sing asor mergane sombonge auzubillah. Qala wala tamshi fil ardi maroha. Ana pokok mboten pareng sombong innaka satuhune sira iku lan takhriqal ardha. Iku lan takhriqal ardha. Iku ora. Apa iku jenenge bedol apa iku jenenge aitas kubaha? Mboten saged bedah jenengan sapa sira ing bumi. Mboten saged bedah, mboten saged nembus teng bumi jenengan taskubaha. Mboten saged nembus sapa sira ing al-ard hatta tablugha sehingga temeka sapa sira akhiruha ing akhir ard. Gampangane bedah niku lho nggih. Dadi sampeyan mboten saged biki barika ora iso nembus, ora iso bedah dol atau bedah nggih bedah ing bumi hatta tabluha sehingga tumeka sapa sira akhiruha ing akhire arut biki barika kelawan sombong sira walan tabluhal jibala lan ora tumeka sapa sira ing pira-pira gunung apane tulen apane dawane utawa dhuwure. Al makna utai maknane iku annaka satuhune sira iku la tabluhu ora tumeka sapa sira hadzal mablagha ing iki panggonan tumeka fa kaifa tahtalu mongko hale koyo apa sombong sapa sira. Lah iya kok ape sombong ya apa wong sampeyan iku lho mboten saged
cara sampean ngediki bumi terus bumi ini nampe napa dadi sigar sampean ngantos saged nembus delamaane tok ngisor pol mboten saged. Atau artine lan tahriko orang jebol sira atau ora napa bedah sira maksudnya jenengan itu lho. Kok iso sombong ya apa? Cara sampean iki mlaku ngubengi bumi mulai awal sampai akhir nggih mboten kira saged. Kok ape sombong? Sampean kok ape sombong ya apa? Wong cara sampean munggah ngangge sikil panjenengan sampai tok puncake pol dhuwur gunung nggih mboten mampu. Mampu tak sampean munggah Gunung Semeru? Mulai ngisor sampai tok dhuwur, dereng tok dhuwur wis kobong sampean. Nggih, dadi mboten mampu. Ana sing ngerteni artine sampean kok sombong ya apa? Wong dhuwur sampean gak ana apa-apane karo gunung. Sampean ape dhuwur ta? Iso nampek nglebihi gunung? Mboten saged. Lah mulane niki innaka lan takhriqal ardo wa lan tablughal jibala tula. Kala pokoke intine ngeten mawon nak badhe sombong teng dhuwure bumi niku jenengan kudu emut, nggih. Tiang sing teng lebeti bumi sing luwe alim, luwe soleh, luwe kaya sak kata-katae nggih. Kullu dzalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Kullu dzalika utawi. Kullu dzalika utai sekabane mengkono-mengkono madzukir niku al-madzkuri tegese perkara sing ditutur. Perkara sing ditutur iku mulai endi? Mulai la taj'al ma'allahi ilahan akhar. Sampai dugi mriki karena iku ono apa sayyuhu keeleane kullu dzalik inda rabbika ing dalem mungguhe pangeran sira iku makruhan iku dikedingi. Masyaallah mulai dhuwur nika nggih larangan la taj'al ma'allahi ilahan akhar ngantos dugi mriki pinten niku kathah nggih wonten perintah wonten apa larangan niku sing elek-elek kabeh mungguhe Allah taala dikedingi. Napa sing elek termasuke yaitu syirik niku kan dilarang la taj'al ma'allahi ilahan akhar kok terus ndamel ilah lintune niku berarti sing elek-elek. Jadi niki sing mulai keng dhuwur nggih niku wonten sing larangan-larangan mergane elek-elek kabeh dipun larang. Wonten sing sae-sae diperintahno. Lah sing elek-elek iku kana sayyuhu inda rabbika makruha. Makruha niku digedingi kali Allah itu kabeh haram mboten kena dipun lampahi. Zalika utai mengkono madzukira sangka dawuh la taj'al ma'allahi ilahan akhar sampai do akhire iku mimma setengah saking perkara auha kang paring wahyu sapa rabbuka ilaika maring sira iku sono file nggih ilaika maring sira sapa rabbuka wis ono niki auha sapa rabbuka pangeran sira minal hikmati tur iku khabar sani tur iku setengah saking hikmah. Hikmah niku napa al mauidati tegese pitutur. Jadi niku kuapeh wahyu saking Allah lan niku hikmah yakni minongko mau'idah sing kudu jenengan lampahi. Wala taj'alan ojo jadikno sapa sira ma'allahi sertane Allah taala ilahan ing pangeran akhara kang weneh fatulqa mongko ditibakno sapa sira fi jahannama ing dalem neraka jahannam maluman hale dipaitu madhuran tur hale ditundung saking rahmati Allah matrudan tegese ditundung an rahmatillahi saking rahmati Allah. Jadi intine mboten pareng syirik, mboten pareng syirik. Nak syirik kok akibate dilebokno neraka jahanam isih dipaitu dilok-lokno diino ditebeno sing rahmati Allah wallahu taala alam. Insyaallah akad sing badhe tuki legi nggih. Nggih insyaallah akad sing badhe tuki legi berarti ngaos hikam nggih. Insyaallah kados biasane. Ayo komat